Oh alah. Mbah Pras. Nek mlaku kesandung kabel. Kok mbah to? Kok ya aja mbah. Terus apa? Tante. Wah. Jan. Ben aku ketok enom. Wah Mas Gading ngomong nenek moyang lho Bu. Aja kok nenek direwangi dandan kok nenek. Wah iya. Nganu, tante berarti ya. Tante Pras. Tante Pras. Cantik sekali. Cantik sekali. Kayak bidadari. Kayak bidadari kesleo. Ngece tenan nek karo aku. Ben ra apa-apa wong kalone lumayan apik. Dinyak ra apa-apa sing penting aku sesuk ketok jak ya. Arep ming kon ngobong menyan. Nah, apal pisan ngantian. Monggo. Nggih, ada podang kuning, ada gubuk asmara, ada ojo dibanding-bandingke, ada tiwul Gunung Kidul. Gunung Kidul. Ana Nyidam Sari. Nyidam Sari nggih wonten. Gubuk asmara? Gubuk asmara. Oke. Gubuk asmara. Monggo ingkang badhe minggah pareng. Lah napa ken minggah? Alah batune meng entuk saweran. Ya ming tak kon nyanyi nggih. Lho mau ngidola kok naming heh? Oh, mengidola tok to? Heeh. Akeh. Loh. Nggih. Tetel. Oh, nggih. Ya. Hai. Dipanggil itu. Piye? Oh, nggih. Heh? Oh, nggih. Matur nuwun, nggih. Nggih. Nah, Waduh. Alhamdulillah. Siapa lagi? Siapa lagi? jebul tenan tante-tante. Oh, Prastiwi dhewe nyanyi. Bu Alhamdulillah. Pras nyanyi dhewe liyane istirahat. Ya ngene iki wong tuwa bejo le. Lah nggih. Jenenge tante-tante kok ya. Nah, arep tuwa ning laris manis-manis. Heeh. Nyenengake. Ora apa-apa ben laris. Ah nggih. Kene to iki. Wah, oleh sawer malah nangis aku. Pak kula nangis ati lumpuk. Heh? Heh? Oh, pribadi aja nesu lho, Wan. Pribadi. Kayak krungu dhewe. Heh? Pribadi. Heh? Oh, soleh wis. Rasa padu ning kene. Mengko ning ngisor, nggih. Napa niki, Mbak? Gawake apa? Mintae napa? Gubuk asmara? Nggih. Nggih, gubuk asmara. Bawa ora? Ayo bawa no. Apa pisanan? 200. Nyingkar nyingkur. Wah. Lare. Ojo serik kowe, Ban. Oh. Oh nggih, aduh wis ben ra apa-apa. Tambah 50 kok. Loh, tambah 150. Nggih, matur nuwun. Nggih. Idola. Nggih. Idola niku nyawer. Nggih. Heh? Ya mau nek salto. Moh, kowe wae kono tak tambahi 50 ning salto. Yo dibalekke nek karo Tante Prastiwi. Wiwitane nyingkar nyingkur. Lingsem yen kek mutan. Elok tenan. Apane? Suarane. Makane kuwi aja nyek nek karo aku. Ya ora. Tuwake sing seksi. Ojo. Wis kaya ontung. Lemu enek tenan sia-sia tenan karo aku. Kok gak ngimpi karo aku. Wis ora. Wah, sowan. Ngene lho. Mendem sik. Ben ketok ayu ngono ta. Heeh.
lelampahan kang wuri tambahi 50 meneh. Nggih nuwun. Woh. Jan nyenengake tenan iki. Sing joget sing totalitas lho. Wah, beres. Oke, beres. Beres. Apa aku tok kon jungkel kene gelem. Asalkan uang. Iki Ya kene, aja tok pek lho. ora. Aku ndak kowe ra iso ngadeg. Apane? Nek ngepek sawer sindan ki ana lho dalang yuk ra iso ngadeg. Dalang endi? Dalang tanggoku. Ngono lak tanggamu. Nek kowe tetep bisa ya, Le. Iso aku tetepan. Ora iso golek carane diakali. Nggih. Oh, nggih. Nggih sinten, Pak? Oke, suambok. Oh, digo. Wah, kesuwane kok nganu e. Walah. Niku wong uri dikeki. Mbok mboten sah, Pak. Heh? Nya aku 20.000. Tak gawak kene. Wah, wong cetril kudu. Tresna tulus nadyan ingku buk asmara. Yo gek anu. Apa? Duh, kemeringetenan aku. Meringet. Ayo karo olahraga. Nah iya. Wong ngerti kayak penggemare meneh engko. Lah iya. Heeh. Aduh. Aduh, Pak, pisan mawon. Ning pindho ya ora apa-apa anggere ana meneh. Nggih, sampun. Nggih, oh nggih, halah. Murah duit tenan tambahi meneh. Nggih, halah jan. Siapa lagi? Loh. Nggih, matur nuwun. Duh, jan. Jumbul sik. Salim, Pak. Aduh. Disalami piyayi bagus. Punten iki. Pun, matur sembah nuwun Tante Prastiwi. Nggih. Pun Mbak Elisa kalih Mbak. Monggo Kang Bintang bayaripun kathah. Wah, wis. Latune majeng. Gleleng. Iki ketoke lumpukane kuwi padha ronggone dhewe. Ya iki agek nganu kabejan. Bejane dhewe-dhewe, rezekine dhewe-dhewe aja demeri. Biasane sewengi ya mung 100. Nah, disimpen, Bu. Ana Niki borong. luar biasa ten Pilang Rejo nggih, kathah sing nganu paring rezeki nggih. Biasane ya mung sewengi mung 20, ngono. 50 saiki wis wah Maer. tonjo. Pokoknya disimpen, Bu. Niku wis katresnane nggih Bu Prastiwi. Kalah bintang tamu tenan iki tak etong-etong mau mbok ana 12. Swidak rolas ki piro? Mbah ra reti. Saking okehe swidak rolas. Saking okehe. Nggih. Niki mau Mbak Oriza dong sido Mbak. Nggih, Mbak Oriza. Karo Mbak Ayu sisan. Disidake Mbak Ayu kalian Mbak Oriza. Nah. Ana Bu apa? Wahyu ya urung. Ya engko nggo carry ta, posisan. Bariki Sisan. apa? Podang kuning. Iya, terus Terus apa ya? Idam Sari. Napa, Pak? Ngidam Sari. Tiwul Gunung Kidul. Tiwul Gunung Kidul. Tiwul Gunung Kidul. Sik napa riyen? Napa niki? Walah nek nuruti wong samene mumet, Mbak. Iya. Podang kuning dulu yuk sama Mbak Oriza dulu ya. Mbak Ayu ora. Nanti Mbak Ayu Tiwul Gunung Kidul. Nggih. Ojo dibanding-banding kene kapan niki, Mbak? Kok nggo penutup ya? Penutupan. Oke, siap. Penutup di sesi limbuan. Kok gara-gara sing dereng dipun pinangkani mengke dipun pinangkani wonten gara-gara. Nggih. Nggih. Menika minangkani
menapa rumiyin Mbak Tatin, Mbak Elisa? Oh nggih. Wonten sing duweti Tiwul Gunung Kidul. Enten mboten, Cowok. Pak? Saking Monggo, siapa? Pak. Nggih monggo Pak. Dari Tiwul Gunung Jakarta. Kidul. Dari IKPR. IKPR ki apa, Mbak? Ikatan Keluarga Pilang Rejo. Nggih. Nggih. Monggo, Pak. Monggo, Pak. Nggih. Oh, nggih. Nggih, Pak. Monggo. Monggo Pak. Mik apa mik? Mik, Pak, mik. Mik itu mik. Mik nggih sing bener mik. Sik bener mik. Aku nganti kebelet ket mau warak nyanyi kebelet ndelok Mbak Tatin karo Mbak Elisa. Soalnya nek lurewe ngasih gumun ndelok kok samping. Pripun, Nggih. Pak? Jeng nyanyi. Nyanyi nggih. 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 Arep dikei dhuwit meneh 2 yuta. Oh Nggih. iya, alhamdulillah. Niki salam-salam riyen nggih. Monggo Pak. Nggih, kanca-kanca IKPR Monggo, Pak. Wonten tengah, Pak. terutama sponsor kita Bapak Haji John Pak Haji John. di Ciledug Bekasi. Ciledug, terima kasih Pak Haji John. Mas Sasmito juga Oke, Mas pendukung Sasmito. untuk pembuatan kaos, pembuatan pin dan lain sebagainya. Sembah nuwun Ah, ah. dukungannya. Dan juga selamat ada orang Jepang ya. Ada. Ya, Ada. Enten kula. Kalau bahasa aku orang ngerti apa? Aku tidak tahu bahasanya apa ya, Misaki. Aku tidak tahu bahasa Jepangnya apa. Wakaranai. Wakaranai. Betul. Oh, udah bisa. Ini Ya. bisa, Jawa bisa. Domo arigato. Nggih. Selamat untuk Jepang. Nggih. Kayak iki mau nyanyi apa ya? Tiwul Gunung Kidul. Tuwul Gulun Kidul. Nggih, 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 nggih. Sampun dipun Nggih, pinangkani matur matur nuwun. nuwun Bapak, sampun dipun Mas Gading. Nggih. Wau kula nyuwun ngidam sari masih pareng mboten. Oh nggih, mboten Nggih. napa-napa. Nggih. Nggih, kangge kanca-kanca sedulur seni ing Jabotabek. Nggih, niku wonten pamundutan. Nggih, sama Mbak Ayu nggih, Pak. Oh Kalian nggih, Mbak Ayu. monggo. Nggih. Kajenge Mbak Ayu. Roto. Kajenge Roto. Iya klasik senengane klasik ya. Salam IKPR munggah engko nek tindang duit ke ya. Nggih. Salam kenal sinten? Nggih, kula Ayu, Pak. Ayu, nggih saking pundi Kula asline? saking Bantul. Bantul, nggih. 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 Monggo ditindring. Duh wong ayu bebujane ngati Jan swantene Luar jan jos biasa. tenan nek niki. kaya ngene wong nandang asmara Swantene kados nganu nggih. Pak Mantos. nggih niki adine Oh. tukang sapu Nggih, tukang Mirip sapu ngono lho, Pak. nggih apa ta awakku dhewe Duh dewa jawata kong weleso mring awak mami besok kapan katakan
lan wong ayu. Wong ayu apa wong lemu, Pak? Jan lemu ayu manis andeng-andenge pas. Pas. Mas Budi ndi nggih? Aduh. Tandane nek ayu niku pripun? Nek ayu niku alus nglembono terus sopan santun niku sing ayu atine. Ngaten. Umpamane ronah kodo tanpa prau sasat sarah den jolotri idam sari as moro. Matur nuwun Mas Gading, matur nuwun. Nggih, sami-sami. Berkah barokah, Salam Pak. sehat. Amin. Nggih. Matur nuwun. Monggo gantosan. Nggih. Monggo Mbak bintang tamu. Oke, menika yang belum dipinangkani banyak tapi nggak bisa semua pas limbuan ya Mas Gading. Mboten Jadi saged. yang dipinangkani 1-2 aja. Nanti yang belum bisa dipinangkani waktu goro-goro. Amargi lakone nggih penting, nggih. Mboten namung suka parisuka tapi nggih lakonnya harus lengkap. Nah iki sing durung mau podang kuning ya Mbak Tatin. Terus apa ojo dibanding-bandingke. Nah iki ada Bu Wahyu yang belum podang kuning dulu terus nanti ditutup sinden-sinden. Ojo dibandingke bareng-bareng. Ya Mbak Wahyu. Langsung Monggo, Bu Wahyu. seragenan mawon. Langsung mawon. Yuk, monggo. Ya Mas. Ojo dibanding-bandingke wis selesai. Pamundhutan ingkang dereng dipinangkani mengki diteruske ning gara-gara ya nak ya. Iya, Pak. Saiki neruske lakon sik, lakone isih dawa banget lakone. Iya, Mak. Engko iki lakone dawa ngarep iki. Iya. Yo kek neruske lakon sik no. Iya, Mak, ayo. Tansah maramamuring sukma sukma sinukma winaya ing asepi sinemon teleng ing kalbu pambukaning warana dalan saking leplaping aluyup pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati Sinegek semanten ingkang wonten gupit Sanggararum genti kocapa ingkang medal Kyai Prabu Baladewa Ngawi dhateng para kadang sentana pating bleber pating Clara Tirta bintakaning daratan. Langsung tahu sun.
ijil saking jroning praja mapan ana ing madyaning alaga kundang ing prawadya sawega posur tambur miang suling panden taludak miwa bandira kakandha warna pindha jala dhyana seri kawuryan Om Prabu kepareng ingkang rayipun Setyaki jumadung dawuh menapa wonten dawuh saking Kang Mas Janawa nadyan kula inggih jumadung dawuh sinuwun weh kula inggih jumadung dawuh sinuwun Setyaki Kakang Udawa lan kowe Praguta ingkang dadi wigatining parepaton ana ing pendhapa Madukara iki mau ora ana liya ya merga saka sungkawaning adhiku Bratajaya lan Yai Arjuna sepisan nggone Sembadra wis ngrebini ngancik Sapta Candra mongko Bratajaya nampa wangsiten Jawata kudu siniraman dening Yai Werkudara kaping pindho kalenggane iki Dimas Werkudara malah murca saka praja nanging lagi wae dirembug malah ana dadang layani jojolan usuli merga ana sowane sawenehing Ratu Sabrang dene wigatine diutus karo ratu sesembahane sing jare ratu saka Tanjung Anom jenenge Prabu Joko Amijaya ya Prabu Angga Wijaya dene sejane bakal ngayunake adhiku Bratajaya bakal duwengku garwa nah kuwi ratu sing mamak mumuk nista bebudene mulai iki mau aku ingkang paring wangsulan sulayane rembug banjur metu njaba iki lajeng keparengipun Koko Prabu Setyaki Mandura Ndwarawati Ngamarta kuwi bebasan loro-lorone ngatunggal tigane ngemor tansah daya dinayan samad sinamadan tulung tinulung klebu Madukara saiki lagi nandhang pepeteng awake dhewe wajib ngenteng-ngentengi sesanggan lan melu nyangkul. Mula Setyaki, Pathuk Naraja kemo syukuren kena diujung sarana aris. Nanging yen beguguk ngutha-aton mangsa borong lehmu ngrampungi niki. Sendika Prabu. Yen ngaten nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu kula inggih nyuwun pamit sinuwun. Wah, kula inggih nyuwun pamit kanjenge ingkang padha ngati-ati kebat mangkata. Yung pamit. Wah. Jangan mengguk.
Semangkahang grosro sumbar Gatar-watar bumi gonceng kumalu do guntur ketuk Sirun sawetawis dangu anggit kula nengga wonten ing Jawi ingkang abdi tumenggung manggala yudha cumadhong dawuh sinuwun nadyan ingkang abdi pun krida manulugi nyadhong dawuh sinuwun bocah tumenggung iki mau aku wis kelakon sapejagung karo Raden Janaka nawala saka Sinuwun Prabu Angkajaya wis tak aturke ana ngersane Raden Arjuna nanging jebul surasane nawala Sinuwun Prabu Angkawijaya ngersake Dewi Warasembadra bakal diwengku garwa. Mongko Dewi Sembadra kuwi genah garwane Raden Arjuna. Usana aku diwangsuli karo Ratu Mandura sing jeneng Prabu Baladewa. Wah, lah salah. Kaya lanang-lananga dhewe aku ditantang Bandayuda. Mula aku banjur metu njaba iki. Mula kowe kabeh aja padha diangelan. Mbok menawa Prabu Baladewa uga dawuh karo wadya balane. Peruna. Mangko yen Prabu Baladewa sing maju, aku sing methuke. Inggih. Mboten langkung ngestakaken dawuh sinuwun nyuwun pamit nyuwun pangestu kebat makato. Wah, siap. Kepapak keprang guling mungsuh kepapak bawat nyobentar kepapakane ngaloka wah lah dalah iki ana satriya medhoke marang aku menthang kaya gandha madeg kaya andha walah brengose dipelintir-pelintir mripate menteleng mandeng aku tanpa ketep ayo ngaku sapa takon karo aku satriya garba ruci Raden Setyaki ya Raden Singa Mulangjaya ya Tambak Yuda ya Wresni Wira wah edian Raden Setyaki ya Raden Singa Mulangjaya kowe kepernah apa yen karo Prabu Baladewa lan Raden Arjuna iki kadange taruna oh dulure nom Setyaki kowe sumingkira gelem sumingkir ndi Prabu Baladewa tak gethenge sirahe ulap-ulapan sing dadi ucapmu ora perlu ngepo singgol koncane kowe Prabu Baladewa Setyaki ngangkat duka mepalangi kridhamu babu bareng apa ora minggat saka ngarep aku tebak dadam kene marganing patimu ngolena prapteng lampus kridhawan
Ya. As. Mati aku. Jebol nadamu. Ya. Ya. As. As. Wah, mantep. Yo. Biar. Mbak muter. Aja mikat Yai. Awas. Siap. Aja idol. Wah, nyaut godo. Ayo. Soy Udawa Sawa Krita Mandala aku ngantemo wah idian hut
Wah. Ayo le. Sambate. Lut. As cekloke. Yo jotos. Wah, kowe sing jeneng Setyaki. Kowe sing jeneng Setyaki adine Prabu Baladewa Dayar Paranyata. Kowe Prabu Dewaratmuka. Ya. Ayo, ndi Prabu Baladewa? Aku wegah nek kon mungsuh karo kowe. Ora perlu ngepok koncane kowe Prabu Baladewa. Iki Setyaki, ayo nono. Wah. Jeleh urip gigit siong pangapit tatas janggamu kowe. Ya. Matsul lagi. Iket song wawel siali. Oh. Ah. Mati siali. Ut.
Soy Udawa. Oh. Ah. Waduh, waduh. Saking jagat glaglaing bumi. Iblis keparat ratu apa is buta nek kepepet ya nongot. Saiki Udawa mundura. Pragata yang mundur tak trajange dhewe ratu kae. Iblis ra kowe. Ngopo iki? Panusmane jajalan keparat. Kowe daratmu kok. Ya, dasar ratu rupamu buta, gelut yen kepepet terus nyokot. Kowe ratu gragas. Ayo, kaki cokotan Prabu. Iki cokotan. Cokotan iki cokotan. Kosek. Setyaki to cokot Udawa to cokot iki cokotan. Cokotan. Yo, cokotan. Sorat tatanan wah gugu arepe dhewe nek kowe kepengin njaluk kaya adhimu Setyaki geget jong mengate blas ra ceceli tungkang motor kowe wah nek jajalan sakane bawane belakang kowe blas motor kowe wah, termatiran aku. Wah, bolote koyo udan iblis tenan. Wah. Aduh. Wah. Lagi ke aku mungsuh karo ratu kok rusuh. Wah, idiane Wadyabala. Gendera Candrageni digulung nekuk penjalen diunduri wae. Wah.
tunggal kandhane siji pernai. Awit ewet lamun sinarna sanesing marcapada kena den westani ing jagat Sunyaruri ya ing Lokantara dumunung ing wukir Tenggoro puncahing Aldaka ing mriku gumelar kayangane para Jawata emba Swargamaya. Den westani kayangan Arga dumilah ya ing Tejamaya ya kayangan Suralaya. Inggih kayangan Jonggreng Saloka. Lah sinten to ingkang dados gegunungane kang rengganing Guruloka? Menang awewisik Sang Hyang Nilakanta, Hyang Caturbuja, Hyang Girinata, Hyang Sangkara, Hyang Gwenda, Hyang Jagat Pratingkah. Nanging kondang ingrat awewisik Sang Hyang Bathara Guru. Duk nalika semana Sang Hyang Jagat nata nuju miyos sinewaka lenggahing bale Marcukunda manik. Dene kang kepareng ngarsa tuhu menika Jawata ing suduk pangudal-udal nenggih Bathara Narada ya Sang Resi Kaneka Putra. Kaleres kadang werda kinarya tuwangga tetindhing para Jawata Tridasa Wataknawa. Nalika semanten nampi swanipun Sang Wahyu Widayat mila daya-daya den dangu dadi mangkono pangudas marani Indra ingkang dereng kawedhare lisan. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.